Tak balik non, duit teko pentet mau. Nah, ini. Cek. Ono Kemriki matur sembah nuwun. ya Allah. Abah Kirun. Kakung maca janji marga Okta Serli. Kene ya Dar. Darmun. Darmanto. Lagi roh iki nek kowe macak wedok. Lah wingi becak ta. Betul. Jenengan kabar sapa? Roh Wonten pundi? wong waduh karo dhek nganggo basa Madura. Aduh le sampean mriki, sampean muten ndok bebek gitu ngono. Ora apa mek otakmu tendok pipi kaya lemah. Sampean sing ngucap. Engko ora dik. Engko lo ngocak. Engko lo ngocak, Pak. Udah ndok bebek Engko lo muten. ngemedok bebek. Heh? Engko ngemedok manuk. Ya reng Madura tak pelak kocak bebek. Ora apa melok pelak kocak jare kok ora lambek beda senep. Rupamu garangan. Aku lagi arep Darminto macak wedok ya ampun. Di bade susune gombal. Darmanto, Pak. Iki kok rupane saya ciut. Apa wedi aku? Iki tuwek-tuwekane Budi Wijaya, Pak. Ayo diwacano Al-Fatihah. Aku wedi. Aku wedi. Iki kentut, iki taji, iki Darminto karo arek nom saiki. Iya. Oke, mantap. Tepuk tangan untuk Budi Wijaya. Wah, lho kamera sak ngono kae katel apa iki? Ngitung, Pak. Niku wonten pamurutan Abah Kirun suruh ngitung. Moh, Lha apa, Pak? ana regane dhewe ra. Agetmu lho. 10 juta. 10 juta. Kiwan ngitung. Iya biyen wong saiki ludruke sing laris Budi Wijaya. Alhamdulillah. Aku arep gawe ludruk iki ya. Lho terus napa jenenge, Pak? Gedebak limpruk. Lho, kok ketepak limpru ku ya? Lah ra ono job ya ngletak kabeh sih. Ya napa sehat kabeh nggih. Seger waras nggih. Lho sing wedok wis mulih kabeh rek. Korek lanang tok oke. Ya tepuk tangan untuk desa kita yang tercinta ini. Para YouTuber, para netizen malam ini yang bisa ikut live streaming Ludruk Budi Wijaya sakmono kae golek konten kabeh. Ah iku Oh, andel. bareng YouTube entuk duit dibathok dhewe. Aku gak tau dikai lho, Pak. Ah semara ayu. Lu gak apa-apa sing penting tetap mantap. Oke, pupung petuk kula kan nembang napa nih? Oh, julat Nembang napa ngitung? Ngitung. Hah? Ngitung. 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 Nek gak lali lho ya. Gak lali wong ludruk kok mbek lali. Selamat berjumpa dengan Abah Rasa Kirun. kok siarne. Kadane. Abape Hadirin sekalian. cangkem muter. Delok. Mripate nek kupune. Kupu. Iki lho aku tertarik karo iki arek nom-nom iki sing nom-nom lombo. Ki Aris kene ngono. Tak tungane dadi dagelan kondang kabeh. Amin. Paling ora 5 tahun awakmu saya hebat. 10 tahun hebat. Durung para mesti. Wong iki ngesini aku gak keturutan. Durung para mesti. Kowe melok ludruk oleh aja ngampe mangan banci ngono kuwi. Temenan iku. Ya iki Aris iki sapa iki? Gepeng awakmu saya ke depan top. Amin. Amin. Iki mikir iki lho Cik ora tau ngarep. Sama niku, Pak. Aku wedi. Padha tuweke kok. Mboten enten tunggale. Padha. Sawangku, Pak. Aku ki mung nang guri nek sing tekok lho. Cak Kirun. Lah kok ana sing takon. Dadi calling ning ndi? Kok gak ngerti nek mati. Teko ngono ki wonge ngalih karo ngingeti aku ngene iki kok gak muni.
Innalillahi ora teko bagyo kolik. Nyawang aku ni karo kalih batin kok. Lah kowe kok urung. Cangkeme batinku. Nggih, pokoke seger waras kabeh. Amin. Amin. Iki desa ndi sih, Dek? Manyarsari. Kembang pari kembange menur wong sak mayang sari panjang umur. Amin, amin, amin. Kono aja amin, kono ditanggap. Kaya napa lho, Pak? Ben kono, kowe gak gelem ngamini karepmu sing penting tak dongan. Takon, Pak. Nili. Nili mamaku lho. Hati-hati lho, suaramu cilik-cilik lawarku iso suwe nandak lho. Ya baba. Ora apa. Bapak. Paran, mamaku ki wanita spesial. Mamaku juga nggak spesial. Aja percaya kowe ora arep ngomong doke loro. Aku apal banyak lagu lawas kuwi. Kok nek ndakel jenengmu sapa rek? Bro, Gepeng. Gepeng, Nggih. iki cak kentut. Lho, wis iso ngepur durung? Derek. Kudu belajar. Nggih. Kok nek kowe ngepur ya to. Kono apa ta? Kok iso aku mau jaran bareng. Sing jarani kowe. Sampe jare kepengin numpai jaran. Lah apa aku numpak jaran? Numpak apa lho? Wong nyawang kowe wis kaya jaran. Betul to, mangap. Ngedong, Pak. Lambemu bar mangan apa? Lomboke nyelip ning untumu lho. Ucap apa? Teko kebon nang ngene. Apa? Apa mi? Iki genggek. Aku iki ambakno serwawat kene dut tenan. Ambakno kene aku seruh Okta iki nek adus nangis. Nangis ya apa? Kene aku iki tukang tambal ban nyanyi bareng kosokan isor. Kok yo ketutan ngene iki opo jere? Macet dor. Aja mau unjukne ulumu sak mono kae kuwi lho. Pentol panuthok kok diunggah. Tapi aku kondang nang YouTube bojone pean lho, Pak. Oh, ndak. Gara-gara wingi ndok nganjuk, aku bojone sampe masih sampe gak iso ngadeg. Alah, ngalem. Iki dek iki banyol. Oh. Aku rak dadi bojone. Awakmu dek bengi turu tak ulek-ulek gak ngadeg, aku sing ngadeg dhewe. Mbok ketutan ula sawa ngono. Ayo, Mas Amrip. Lapo kon perintah. Niku jula-juli. Ya nek aku nganggo gamelan nek aku garingan aku turun nang Markeso. Mas Markeso. Markeso. Alhamdulillah kembang pari kembange menur wong sak mayang sari panjang umur. Amin. Kembang pari kembange cengkeh wong sak mayang sari rezekine akeh. Lurahe jenenge sapa? Pak sinten lurahe? Iki nanggap bengi iki larang lho iki. Lho kon niku ya apa ditanggap gak ngerti lurahe. Pak Susanto. Pak Susanto. Lah iya aku rasa banter-banter aku ngerti nek lurah kene jenenge Susarmo ki aku. Upun tak kecer. Pak Susanto Pak Sarmo. Jere. Aja ning ngono bojoku. Aku menang lodruk iki bojoku. Matalan Budi Wijaya bojone, penonton bojone, tukang lem bojone, kok gak bejat. Lah pancen iki wong wedok Agustusan. Dinggo karnaval wong lanang akeh. Ngene lho, ngene mau demo. Demo mati. Kira gendane demo to. Sumpah gak blah. Sampe aja buka rahasia lho. Wis rasa. Lah apa? Demo iki pegatan karo Ika iki mergo mok royo Agus krungu. Lah apa ngroyok bedes Jepang iku? Walah ora ngaku. Ora ngaku. Sak pira cak? Ya, nemu. Titik dilumpukno yen wis lumpuk. Dol. Kembang cempaka kambange cengkeh Budi Wijaya tanggapane akeh. Alon-alon ya. Nang alam donya dolor piro
dhuwur iki jenenge kalih tanggapane laris wetenge ora ning aja mandeg jegrek kidungamu saya mogale iki Mas Galih bendina tanggapan ra tau mulih ana maneh angel iki jenenge gepeng iki areke lucu banyak sing dadi ciri untune kisul nek mringis madeni dagelan gepeng mringis senengane mentil banci taji sing tuwek lataji brengos senengane banyolane lucu ora atos tak sawang mulai biyen ngantek sakniki napas ora menggos bareng wis tuwek raine kaya tremos Mami Okta Serli Mami Okta asline Darminto senengan jane lanang macak wanita nek dandan ayu sedeng singset pinter ngadi busana bareng mau neng guri tak buka jarike lah kok gembol kula sawa yo cekap semanten aja kakek kidungan kula sae lan boten rasa wirawiri Budi Wijaya selalu di hati jongglong tak jongglong belum kekek mabur mana mencok neng kali aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati walang kekek sukat lagi lak nyolok moto mulang kerenting ombok godhonge durung mesti aku melok riko aja kok keting kaya bojone sulingan kayune warung jong perale mon pulang ecu buat hiburan juga nambah sing paling nyaman juga tengiri norok sapa sing paling nyaman norok Mami Okta Serli tara sampang le dokter sampai napote tak kembali jadi reng laki montak pelak nyari nafas lagi rek ciri kasih ludruk iki aris gepeng nek cak caci kaya kentut wis kulino ki nena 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 nena
Sik akeh, Jan. Arek-arek lu ben kenal. Arek-arek ben kenal. Dadi ora kok apa ki monotun. Drindung drindang drindong tung tung tak terang. Nane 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 nane. Sok bener. Pokoke tak jupuki sithik-sithik ben kenal gending ludruk ngono. Samira. Kipian barolan. Samira mae mayang sari. Samira mae mayang sari. Yu Samira digendak taji Samira omahe gedung banteng Samira omahe gedung banteng Samira omahe gedung banteng Yu Samira diperkosa gepeng kemuran. Oh aku yo kaku awakku. Kemuran. Orjene sok bene nek rene nah. Lagune sok ben jane aku mau yo nyanyi. Ngomong. Lho, saged Pak. Niku saged ditabuhi gamelan tanpa orjen. Wegah lho aku. Ngompolo. Oktahe saya suwek saya koproh. Nggih, koproh. Kok iso? Basa apa kemeng? Ngomong krungu kok ngondolo. Tuwapuk lambe blongo. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Aku tuwek cek ngono kuwi. Genduk dina santri san pondok tak sekop-sekop sodok-sodok wis bene rumah sabu apa kon kemuran. Wah aku lagu apa aku iki jenenge Kirun omahku asli Madiun Mayang Sari wargane guyub rukun saya suwe semangat membangun iki ngono jenenge Okta Rina Wangi lapo kon isinan ngono arek-arek ben ngono semangat meneh-meneh nek ketemu iki ngono jenenge Darmanto saben dina goleki kanca golek kanca digawe nata bata
Marinata tak njaluk sego. Lucune nang ndi, Ci? Gak lucu blas. Sing lucu iki lho. Sing ndi? Ngene iki lho, sampe kono. Ndi? Lho. Lucu. Saking lucune yo gak lucu belas. Makasih. Budi Wijaya tetap jaya. Setuju? Setuju. Sing deloke karek 50 sing ngantuk 30. Lakone bengi iki gila. Napa, Pak? Biasane ludruk gak? Ludruk Budi Wijaya Duor. Iki ludruk Budi Wijaya. Tis. Mercone mlempem. Mosok panjere cintakne Didi. Ngono saya wis Budi Wijaya tetap jaya. Makasih ya sepurane ya rek sakmene oke. Yuk kita tonton ludruke. Ya yuk. Niki panghormatan dumateng Abah Giro ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah niki badhe wonten kawiwitan kerja bareng sesarengan Kirun CS. Wis rek matur sembah nuwun. Rawuhipun Abah Kirun guru seniman sa-Indonesia. Ayo didongakno muga-muga Abah Kirun selalu sehat walafiat panjang umur liya dina iso niliki Budi Wijaya maneh. Bengi iki Budi Wijaya ditanggap karo wong Manyarsari hajate sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa rakyate seger waras selamat panjang umur. Bengi iki digawekno lakon apik. Apa iku, Cak? Lakone bengi iki judule Prahara Asmara Cinta. Apik iku temen. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.